Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam ya khadamul khadam ya khadamul jin ya khadamul ruh ya khadamul jasad ya khadamul gaib ya khadamul khadam. Semua hadir-hadir. Kak Dito ki mengadakan ritual untuk menyelaraskan penyucian benda-benda pusaka dan untuk menarik rejeki dan menarik rejeki untuk yang pengusaha jualan, yaitu Mbak Hus. Mugi-mugi jualan mriku ki mugi-mugi diparingi keberkahan dan diparingi kemuliaan oleh Hang Kuwasa. Ki mugi-mugi. Assalamualaikum para leluhur, para leluhur-leluhur, para hyang dayang sing teng sing yang punya tanah, khususnya tanah Antirogo dan sekitarnya niki nggih. Kula nyuwun pangunten, nyuwun pangestune panjenengan sedaya nggih. Nyuwun pangestune sedaya. Niki kula saking niat menyucikan atau dan membersihkan benda-benda pusaka teng mriki niki kula pun saking pun sepaken kali sejajene saking kopi ini sejajene nggih. Ngapunten, ngapura ngapura sing kathah niki cuman entene saking sesajen niki saking makanan tuku dereng ajeng kalih pisang niki. Ngapunten nggih yen kula kurang sopan nggih, ngapunten. Niki pemandian penyucian benda-benda sakral niki kula ki saking dadakan niki, saking dadakan napa nggih, saking dadakan. Nah, saking dadakan tiba-tiba karena kemarin saya untuk menjalankan perjalanan penyatuan alam di Alas Purwo, nah, kemarin. Nah, sekarang ini saya baru ingat kalau sekarang ini benda-benda pusaka sampai aku lupa. Nah, dan semoga mugi-mugi niki hajate Mbah Hus niki sing usaha ini mugi-mugi diberi kelancaran oleh Hang Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum Rahayu. Assalamualaikum Ibu Kanjeng Ratu penguasa Laut Kidul. Rahayu, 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 Rahayu. Assalamualaikum Ibu Bumi, Bopo Angkoso. Kakang Kawak Adi Ari, Kakang Kawak Adi Ari papat kiblat lima pancar. Nah, kula niki nyuwun, saya nyuwun pangestuni panjenengan. Nah, niki kali Bunda Kanjeng Ratu Pengasihan dan jajarannya Bala Sewu ki kula nyuwun pangestuni panjenengan, nyuwun ridhone panjenengan. Ki lah hadratin niki kali yang Antaboga dan yang ila hadratin yang Batara Guru dan ila hadratin yang Abiyoso dan yang Dewi Madrim ya, yang Madrim, Dewi Madrim, yang Kanjeng Ratu Mas Laut Kidul teng pantai Jolosutro. Niki kali Kanjeng Ibu Ratu Laut Kidul niki Ibu Kadita, Ibu Kadita Kanjeng Ratu Lau Ibu Ratu Kidul. Kula ki nyuwun pangestune panjenengan, nyuwun keberkahan panjenengan, nyuwun peparingaken. Nah, niki kemuliaan sing berkah. Mugi-mugi Hang Kuwasa selalu menerima hajat-hajat munajate para-para rencang-rencang ki kali Mbak Holis Ayu Kurniawan Kurnia, Mbak Holis, sorry kok Mbak Holis Ayu Kurniawan. Dan selanjutnya niki kalih Mbak Siti Rohimah saking antir perumahan, saking Antirogo nggih. Mugi-mugi panjenengan, hajate panjenengan mugi-mugi dikabulake kalih Hyang Kuwasa nggih. Niki sekali Bu, kalih sinten niki, lali aku, gak ditulis, kalih niki kalih Novita Graha sinten niki, kalih Novita Graha Anggraini Sasari, dan kalih Siti Rohmah memiliki waton Minggu Manis niki nggih. Niki kalih Mbak Holis Ayu Anggraini Minggu Paing. Nah, niki mugi-mugi Mbak Holis niki permasalahan rumah tangga yang rumet, mugi-mugi ndang diselesaikan. Sudah saya melaksanakan semalam untuk ritual ke pantai utara, yaitu saya meminta bantuan ke Kanjeng Ratu, sudah meminta ke Kanjeng Ratu Dewi Lanjar dan langsung saya melampah ke wilayah pantai ke selatan, langsung saya nyuwun bantuan kalih Kanjeng Ratu Ibu Kanjeng Ratu Kidul. Nah, niki dan niki Mbak Siti Rohimah, mugi-mugi pasangan panjenengan, calon pasangan panjenengan mugi-mugi segera meminta maaf dan untuk merujuk panjenengan kembali nggih. Mugi-mugi hajati panjenengan mugi-mugi dikabulake. Dan niki sapa niki? Niki Mas Fajrin bin Ramadhani La Ali Wafa lahir Minggu Wage niki nggih. Niki masalah sing paling ribet niki, mugi-mugi semalam sudah saya meminta bantuan ke Ibu Kanjeng Ratu dan Ibu Kanjeng Ratu pantai, penguasa pantai utara Dewi Lanjar. Nah, niku nggih. Niki Mas, niki sebenarnya ini mugi-mugi Mas siapa ini? Mas Muhammad Tarmijin Kalimantan niki nggih, Kalimantan. Mugi-mugi panjenengan diberi kesadaran dan diberi keluas pikir pengetahuannya, mugi-mugi panjenengan undang, mugi-mugi sadar untuk kembali ke calon istri panjenengan nggih. Mugi-mugi Gusti Allah selalu meridhoi panjenengan. Al-Fatihah. A'udzu billahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Para sesepuh, para pinisepuh, para yang guru-guru, para yang kayangan, para dewa, para dewa dan para yang kayangan yang sudah membantu saya perjalanan saya dan ritual saya sakral ini, mugi-mugi panjenengan selalu membimbing saya dan selalu memberi pitutur untuk perjalanan saya, dan mugi-mugi panjenengan selalu menasihati saya ketika saya jalan yang tidak, ketika abdi ini melampah ke jalan yang diri Gusti Allah, monggo panjenengan teguran aku yen aku goyah. Yen aku goyah, monggo panjenengan wajib negarane aku nggih, monggo. Niki enten sesajen kalih napa niki, kalih kopi ini, monggo didahar. Monggo didahar mriki nggih, monggo didahar. Nah, Jadi mambengi ya, semalam saya untuk ritual ke kerajaane Kanjeng Ibu Ratu dan saya juga sowan teng kerajaane Ibu Ratu Dewi Lanjar. Nah, kadinto pantai utara dan pantai selatan untuk ritual nggih abdinya, untuk ritual menyatukan alam dan sebagiannya untuk saya melaksanakan apa, diberi amanah dan kepercayaan oleh saudara-saudara saya yang telah minta pertolongan ke sama saya ya, dan juga saya untuk melaksanakan perintah apa yang kita sama siapa saya yang diperintahkan. Sekarang saya sudah kembalikan ke panjenengan untuk mempercepat pengadilan alami panjenengan iki nggih. Mugi-mugi Gusti Allah selalu mengijabakan dan niatnya dan ketulusan atini rencang-rencang mriki sing yang retak rumah tanggane kalih Mas niki, rencang-rencang sedaya nggih. Mugi-mugi Gusti Allah selalu menjabahkan nggih. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi rabbil alamin. Amin.